Sehat hati, renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani. Ibu bapak, saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, mari kita mengambil saat hening sejenak. Mengapa engkau berkeluh kesah? Salah Tuhan tak mengindahkan nasibmu. Mengapa engkau berkeluh kesah? Salah Tuhan tak mengindahkan hakmu. Angkat hati, pandanglah karya Tuhan, arahkanlah matamu dan lihatlah. Angkat hati, pandanglah karya Tuhan, tidakkah engkau tahu dan tidakkah engkau dengar, Ia datang dengan kekuatan tangannya. Saat hening selesai. Aku melayangkan mataku ke gunung-gunung. Dari manakah akan datang pertolonganku? Pertolonganku ialah dari Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Bapa kami dan Tuhan Yesus ada pada kami. Amin. Sumangga kita ngulaken kidung pasaman Jawi angka 107. Kula sampun siyaga. Kula sampun siyaga Gusti, sumadyo nampeni Sabtu mulya. Kula sujud manembah Gusti, marang ngabiyantara sapunika. Mugi Gusti maringi berkah dumateng kawula ing samangkya. Kawula cumawis ing manah samekta ing ati. Sabtu paduka dateng ewa kingsing, saking ula buka ugi sapunika kuasa aminyo. Sabtu paduka wonten gesang kula, manah kula sampun siyaga nampi Sabtu mulya. Kula sampun siyaga Gusti, sumadyo nampeni Sabtu mulya. Kula sujud manembah Gusti, marang ngabiyantara sapunika. Mugi Gusti maringi berkah dumateng kawula ing samangkya. Kawula cumawis ing manah
ewa kingsel saking mula buka ugi sapunika wasak laminyo sabda paduka wonten gesang kula manah kula sampun siyoga nampi sabda mulya. Ibu, bapak, saudara-saudari, anak-anak kekasih Kristus, bacaan kita saat ini diambil dari 2 Raja-Raja pasal 4 ayat 25 sampai 37. Demikianlah perempuan itu berangkat dan pergi kepada abdi Allah di Gunung Karmel. Segera sesudah abdi Allah melihat dia dari jauh, berkatalah ia kepada Gehazi bujangnya, "Lihat, perempuan Sunem itu datang. Larilah menyongsongnya dan katakanlah kepadanya, 'Selamatkah engkau? Selamatkah suamimu? Selamatkah anak itu?' Jawab perempuan itu, 'Selamat.' Dan sesudah ia sampai ke gunung itu, dipegangnya kaki abdi Allah itu. Tetapi Gehazi mendekat hendak mengusir dia. Lalu berkatalah abdi Allah, 'Biarkanlah dia hatinya pedih. Tuhan menyembunyikan hal ini daripadaku, tidak memberitahukannya kepadaku.' Lalu berkatalah perempuan itu, 'Adakah ku minta seorang anak laki-laki daripada tuanku? Bukankah telah kukatakan, jangan aku diberi harapan kosong?' Maka berkatalah Elisa kepada Gehazi, 'Ikatlah pinggangmu, bawalah tongkatku di tanganmu dan pergilah. Apabila engkau bertemu dengan seseorang, janganlah beri salam kepadanya. Dan apabila seseorang memberi salam kepadamu, janganlah balas dia. Kemudian taruhlah tongkatku ini di atas anak itu.' Tetapi berkatalah ibu anak itu, 'Demi Tuhan yang hidup dan demi hidupmu sendiri, sesungguhnya aku tidak akan meninggalkan engkau.' Lalu bangunlah Elisa dan berjalan mengikuti perempuan itu. Adapun Gehazi telah berjalan mendahului mereka dan telah menaruh tongkat di atas anak itu, tetapi tidak ada suara dan tidak ada tanda hidup. Lalu kembalilah ia menemui Elisa serta memberitahukan kepadanya, katanya, 'Anak itu tidak bangun.' Dan ketika Elisa masuk ke rumah, ternyata anak itu sudah mati dan terbaring di atas tempat tidurnya. Sesudah ia masuk, ditutupnyalah pintu sehingga ia sendiri dengan anak itu di dalam kamar. Kemudian berdoalah ia kepada Tuhan. Lalu ia membaringkan dirinya di atas anak itu dengan mulutnya di atas mulut anak itu dan matanya di atas mata anak itu, serta telapak tangannya di atas telapak tangan anak itu. Dan karena ia meniarap di atas anak itu, maka menjadi panaslah badan anak itu. Sesudah itu ia berdiri kembali dan berjalan dalam rumah itu sekali ke sana dan sekali ke sini. Kemudian meniarap walah ia di atas anak itu. Maka bersinlah anak itu sampai 7 kali, lalu membuka matanya. Kemudian Elisa memanggil Gehazi dan berkata, "Panggillah perempuan Sunem itu." Dipanggilnyalah dia, lalu datanglah ia kepadanya. Maka berkatalah Elisa, "Angkatlah anakmu ini." Masuklah perempuan itu, lalu tersungkur di depan kaki Elisa dan sujud menyembah dengan mukanya sampai ke tanah. Kemudian diangkatnyalah anaknya, lalu keluar. Demikianlah sabda Tuhan. Berbahagia setiap kita mendengar dan minta lanjuti sabdanya. Haleluya. Ketika Elisa berdiri di tepi sungai Yordan dan memukul airnya dengan jubah Elia, maka terbelahlah air itu. Sewaktu Gehazi memasuki rumah di Sunem lalu menaruh tongkat Elisa di atas anak itu, tidak terjadi suatu apapun. Apa yang membedakan perbedaan ini?
Sebabnya, ketika Elisa memukul air, ia telah menjadi hamba Allah yang dipenuhi dengan roh, sama seperti tuannya Elia. Tetapi Gehazi lain. Ia hanya seorang pelayan dari hamba Allah. Ia tidak pernah mencapai tingkatan seperti tuannya. Seandainya ia berusaha mendapat 2 bagian dari roh tuannya seperti yang telah dilakukan Elisa, mungkin saja ia akan kebagian kuasa itu. Tetapi ia tidak berdaya, sebab ketika pilihan itu datang, ia malah dikuasai oleh kepentingan diri sendiri. Sewaktu pemberian Naaman ditolak oleh Elisa, Gehazi menyusun siasat dan berdusta supaya mendapat sebagian untuk dirinya sendiri. Bahkan ia memakai nama Allah untuk membenarkan perbuatannya itu. Kalau kita baca di 2 Raja-Raja pasal 5 ayat 20. Orang seperti Gehazi mustahil dipercayakan kuasa rohani. Amin. Mari kita mengambil saat ini sejenak. Saat ini selesai. Semoga kita sami manunggalkan sedya ing pandonga syukur, syafaat lan kapungkasaning donga Rama kawula. Duh Gusti Allah Rama kasuwargan, ngaturaken gunging panuwun ait sabda pangandikan paduka ingkang binabar ing gesang. Saestu ngatak lan mbrek lampah gesang kapitadosan lan pangajeng-ajeng ingkang tansah ngener dumateng paduka, mekaten ugi anggenipun mujudaken tresna lan syukur ing sauruting lampah gesang. Sabda pangandikan paduka saestu dados panuntun wonten lampah gesang ing saben dinten. Duh Gusti wedal mirunggan menika sesarengan lan nyarengi kapitadosan lan pangajeng-ajeng umat kagungan paduka ing sandenging jagat ingkang nembe katempuh ing pagebluk Covid-19. Gusti paring berkah anggenipun bangsa-bangsa pados sacara serius murih pulih ing jagat menika. Sae lumantar anggenipun ngawontenaken vaksin menapa dene vaksinasi ingkang kawujudaken sedayapun dados perangan anggenipun nylametaken jagat menika. Mekaten ugi penegakan protokol disiplin kesehatan niku ugi salah satunggaling perangan ingkang mujudaken puling kawontenan jagat menika. Mirunggan bangsa Indonesia, mirunggan kita Salatiga lan kita sakiwa tengenipun, ngenipun ugi ngawontenaken vaksinasi. Gusti berkahi mulih kathah tiyang ingkang sampun nampi vaksin lan menika dados kekuatan pemulihan ing Indonesia, ing kita Salatiga lan kita sakiwa tengenipun. Mekaten ugi kawula minangka perangan ing masyarakat saged nyengguyung menapa ingkang dados program rancangan pemerintahan menika. Mulih menapa ingkang dados ancah pemerintahan ingkangipun mujudaken masyarakat ingkang adil, makmur, sejahtera, saestu kasembadan. Mekaten ugi gereja pasawan paduka ing sandinging jagat ingkang paduka timbali ngestakaken dawuh adi mujudaken pemeliharaan lan kesaksian Gusti ingkang kanthi lan berkahi. Wirunggan Bret pasaman paduka GKJ Salatiga Timur ngiripun mujudaken pemeliharaan lan kesaksian lumantar program-program kegiatan gerejawi ingkang tasih winates wonten ing mangsa pagebluk Covid-19 menika. Peribadahan tatap muka ingkang wiwit dipun wiwiti Gusti berkahi mulih sedanipun sae
rancak, lancar lan aman sedayanipun. Mekaten ugi produksi ibadah sekolah minggu menapa dene perangan-perangan sanes ingkang kaujud sedayanipun minangka wujud tanggal jawab anggenipun gereja tinimbalan nuhoni dawuh paduka. Mekaten ugi Duh Gusti rancangan-rancangan Brayat Pasaman Paduka ing GKJ Salatiga Timur sae ing wilayah menapa dene pepanran nyamat ugi Gusti kanthi lan berkahi. Mirunggan para pelados paduka ingkang maujud ing peladusan kapradataning pasamuan, anggotaning komisi, kepanitiaan menapa dene tim, menapa dene tenaga administrasi lan pekarya. Gusti berkahi sedayanipun. Mirih menapa ingkang sami kawula ladosaken minangka wujud syukur awit sih kawilujengan paduka ingkang mirunggan kababaring gesang kawula. Mekaten ugi Duh Gusti gesanging umat pasaman paduka ing sadengah bot repot ruwet rentenging gesang pangajeng-ajeng lan kabetahanipun. Anak-anak dumugi Adi Yuswa tansah paduka kanthi lan berkahi. Mirunggan para kasepuhan Adi Yuswa ing Kawutanan Raga ingkang winates ringkih katebihna saking lokoro lan semplah ing kaparingana manah ingkang tentrem rahayu lan suka bingah. Mekaten ugi para sedherek ingkang nembe nandhang raga saengkang ing dalem menapa dening kriya sakit Gusti paring tentrem rahayu lan suka bingah menika ugi dados sarana usada puling kegiatan kesarasan. Mirunggan manah pribadinipun ingkang tansah ngrasakaken bilih Gusti berkahi menika ugi dados daya kegiatan. Mirunggan ugi para dokter juru medis ingkang ngrawat ngrimati Gusti paringi kasagetan murih saged mendiagnosa penyakitipun kanthi tepat, paring obat-obatan lan perawatan kanthi tepat, lan menika dados sarana uling kegiatan kesarasan. Mirunggan sih katresnan, kawigatosan, brayat kawula sami saestu dados daya puling kegiatan kesarasan para sedherek menika. Mekaten ugi para anem anggenipun tan kendhat ndedonga berusaha ngrampungaken studi, manggihaken jodoh menapa dene nampi pedamelan Gusti berkahi menapa ingkang dados pangajeng-ajengipun, kesabaranipun, usahanipun muring titiwanci paduka para sedherek menika nampi menapa ingkang dipun ajeng-ajeng. Anak-anak kawula ingkang tasih sami nata masa depanipun lumantar sekolah wiwit ing tingkat dasar ngantos inggil Gusti berkahi ing temen teliti pinter-pinter njagi diri kula menapa ingkang dipun ajeng-ajeng ugi saged kagayuh. Ngaten ugi para brayat-brayat Kristen GKJ Salatiga Timur manipun ngayahi jejibahan panyambut damel ing saben dinten Gusti berkahi matemah datangaken kacekapaning rejeki ing brayat kangge sangu anggenipun nglampahi gesang ing brayat menapa dene ngesui anak-anakipun malah ugi anggenipun mujudaken tresna dumateng Gusti lan sesami. Brayat-brayat Kristen menika tansah atut rukun sih sinihan lho dados tepa tulodo palupi ing pundi paduka papanaken. Mekaten ugi peranganing brayat kawula ingkang tebing papan-papan sanes kalau tan kendhat anggenipun sami njurung ing katresnan ing pandonga melu senajan to tebih kalau tetep ngrasaken caket. Mekaten ugi para sedherek ingkang nembe rempu ing manah semplah sedih nglokro ngadepi kawontenan gesangipun, ngadepi kawontenan jagat menika. Gusti ingkang babar tentrem rahayu suka bingah mila gumregah malih semangat malih nglajengaken gesang nglajengaken kapitadosanipun. Duh Gusti paduka ugi pirsa lamireng sadengah panuwun lan panyuwunan ingkang sami kawula unjukaken sedherepipun kawula pasrahaken wonten kawicaksanan lan keadilan paduka. Sawetahipun atur pandonga menika kawula pasrahaken dumateng Gusti Yesus Kristus ingkang sampun mucal kawula donga Rama kawula. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kasucikaken, kraton paduka mugi rawuh, karsa paduka mugi kalampan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rejeki kawula sak cekapipun ing dinten menika. So paduka mugi ngapunten kalepatan kawula, kados dene kawula inggih ngapunten ing tetiang ingkang kalepatan dhateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos katandukaken dhateng ing panggoda, nanging mugi sami paduka walaken saking piyawon.
Awit dene Paduka ingkang kagungan kraton saha wisesa tuwin kamulyan salami laminipun. Amin. Sumangga kita sami ngentaraken manah gesang kita nampi berkahipun Gusti. Tuhan memberkati kami dan melindungi kami. Tuhan menyinari kami dengan wajah-Nya dan memberi kami kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepada kami dan memberi kami damai sejahtera hari ini sampai Tuhan Yesus datang. Amin. Angkat hati, renungan singkat harapan tiada henti. Corak watak manusia dalam Alkitab, amanat Kristiani memacu perilaku rohani.